dene dereng ngantos kula tuding sampun wonten ajenging kesagahan saking anak kula sinuwun ing kasapta dalah sinuwun ing windya. Anak Prabu Kartapati, kula bapa guru. Anak Prabu Persaya, nuwun kula bapa guru. Sokoro mangayu bagya keparang paduka anak Prabu Sarimbit badhe. Pangapit-apit pun bapa sagah nyingkiraken Werkudara kaliyan Panjanaka. Ih, sampun kuwatos bapa. Sekedhik kathah kula sampun nate nampi piwulang paduka bapa badhe kula caaken menika mangke. Semanten ugi kula bapa guru. Oh, inggih, inggih, sokoro, sokoro. Malah kula nyuwun kanthi sanget sinuwun. Inggih kados pundi bapa? Badhe angsah kula ing rananggana menika mangke. Kula badhe mawi gelaring baris cakra biyuha. Kaparingipun bapa badhe ngagem gelar baris cakra biyuha. Kula nuwun wonten inggih. Inggih kula sumanggaaken jeneng andika bapa penemban. Sawetahipun ingkang wenang maranata inggih namung jeneng andika bapa penemban. Malah kemarin kok nyuwun pamit Koko Prabu badhe ngrumini lampah. Ing pengajab badhe anggelar baris maranata prawira saking nagari kasabto. Kula nggih nyuwun pamit Koko Prabu daya-daya badhe maranata gelaring baris saking nagari Windya. Iya iya Yayi Prabu, ya mung kudu dieling. Aja pati tumandang lamun durung antuk sasmitaning Sang Sinopati. Nuri ngestuaken dawuh Koko Prabu. Sot nari mengkalpu kudine kang ten bawane wenganing piasukori lokung Pamban Pati Haryo Sangguni kula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Para enggal undang nolawan kabeh para kang padha mbiyantu seneng ingsun. Kalinganing dina lan wektu iki ingkang dadi senopati ning Bulu Pitu. Hamung kajaba bapa penemban Begawan Druna. Kawula nuwun inggih mboten langkung dhateng ngestokaken dawuh. Bapa penemban, kula nuwun wonten dawuh. Kepareng kula nyuwun dawuhipun bapa penemban. Sinten Kiwala ingkang kalebet gelaring baris cakra biyuha. Gandheng wujuding gelar cakra biyuha menika mubeng. Kula suwun pinangka rujining cakra. Namung kajawi antawisipun sinuwun ing Mandraka, sinuwun ing Awangga. Kadang kula Yayi Krepa lan anak-anak kula Kurawa sedaya kalebet anak Prabu Gardapati dalah anak Prabu Warsaya. Wondene paduka ingkang sinuwun. Kula suwun pinangka dados petiting cakra biyuha. Pengawaning cakra biyuha para prajurit-prajurit ingkang sami sabiyantu dhateng anak Prabu. Nggih. Sampun terwaca dawuhipun Bapa Penemban. Waduh ngaturaken penuwun Penemban. Dene kula inggih nampi pakurmatan mlebet wonten ing gelaring baris cakra biyuha. Sakiat kula bapa kula badhe sabiyantu jeneng andika bapa penemban. Kanthi sampun rawaca ing anak Prabu nangguh wanti sampun prayogi mongga enggal kabedalaken. Lha ingaten mongga daya diengkal mapan wonten ing gelaring baris cakra biyuha mapak dhateng paraga. Oh,
mangawur-awur-awurahan pengaraning hajurit kang maguru kang sapat-pat kaya putula ompong loro pandriping turung gesti nyuwang dwaja kang kidur kapak ingkang dwaja layu sepet Man Haryo ingkang sampun miyos saking pesanggrahan, Man. Kula ngaturaken Hermina Kala, Man. Her menika toya, Mina menika ulam, Kala menika pancing. Kados ulam kenging pancing ngelumba-ngelumba anggen kula suwan paman Haryo ing pengajap namung badhe nyadong jawuh lho. Radhi Mbabari Putra sing ngandika kula Dursasana man nyadong jawuh. Lah, Pak. Pak kula nyadong jawuh, Pak. Napa parintahe Koko Prabu, Pak? Kula pun dirima gati, Pak. Kula inggih nyadong jawuh paman. Kaparang Mbabari dateng. Putra sing ngandika kula pun dari Tonoto. Kula inggih nyadong dawuh paman, kula putra sing ngandika pun Haswaketu narindring Kamboja. Kula inggih nyadong dawuh paman, kula kang putra pun Warahbala narindra saking Kosala. Kula nyadong dawuh paman, putra sing ngandika pun Mahameya. Kula putra paduka pun Swarcas, Man. Kula putra paduka pun Satrujaya. Kula putra sing ngandika pun Suryabasa, Man. Kula inggih nyadong dawuh paman, putra sing ngandika pun Kartamarma. Kula nyadong dawuh kula pun Citraksana. Kula putra jeneng ngandika pun Citraksi, Man. Kula putra jeneng ngandika Bambang Swatama, paman. Kulup anak-anakku Kurawa kabeh. Kaya ngapa mongko kawuran bungah rasaning pun paman, dupipun paman nyumurupi gumelaring kabeh anak-anakku kang padha sentosa dada baune. Katon padha gumerah mangarsa mung perlu bakal nyuwun dawuh. Nadyan durung kewiyos kang dadi pengendikamu nanging pun paman wis bisa anyakra bawa. Menawa kang tok suwun mung kajaba dawuh supaya kowe maju ning palagan tetandingan kelawan balaning Pandhawa. Wah, leres man, leres. Kula kaslak kepengin badhe ngokop getihipun Werkudara man mugi kadhawuhna. Kula kaslak kepengin dados senopati mandhegani por kadang-kadang kula Kurawan. Nadyan kasemanten ugi paman putra sing ngandika pun Haswaketu saking Kamboja ingkang sampun nganti prajurit segelar sepapan. Mugi kadhawuhna ngrangsang bebetenging Pandhawa. Iya, nggih iya. Seseking atimu kang kepingin bakal perang kelawan balaning Pandhawa kudu linambaran kesabaran hawit kabeh mau mung kudu nampa marang pangandikaning sinuwun Prabu Duryudana. Ora-ora yen ora kelakon mesti bakal kelakon pinjiji madeg dadi senopati. Nggih, Han. Iki mau jroning pesanggrahan dulu pitu. Sinuwun Prabu Duryudana katon sedih kingkin. Anane sedih kingkin mung sabab mrihatinake marang sedaning kengeyange ngetal kondo. Wah, menika malah mbucal wekdal. Lelipun kados pundi ngatasipun yang sampun sedon dalatipun penggalih. Tiang perang niku yang menang ya urip, yang kalah lebuti lara nggih mati utawa cilik-cilik dikunjara. Yang perban sampun sagah mateng senopati agi menika tebas lan tebusanipun anggenipun sampun kepareng dados senopati, Pak. Nanging ngelingi menawa kengeyang iku kaprawiran linuwih
kene ya kok mung sedha saka pakarti ning Wara Sri Kandi prajurit wanita. Ingkang mengkono iki kena kanggo pepeling kabeh anak-anakku Kurawa jroning bakal ngadoni pupuh. Aja nganti telenge ngatimu tok iseni nyepelekake marang kekuatan ning mungsuh. Madyan kowe sumbar kena nanging ing batinmu kudu linambaraning reh kaprayitnan. Hambal baltingi. Mulun inggih kaluhuran paman. Nalika semono ngejar panggaling anak Prabu dupi nampa kang dadi pangandikaning sinuwuning awangga. Malah wektu iki kang Raka Ngastina darbere kadaya. Supaya bisa mikut pambayun Pandhawa ya iku si Punta Dewa. Nalare pripun kok Punta dipun pikut? Yen Punta Dewa wis kelakon kapikut tumuli diadepake ana ngersaning anak Prabu Duryudana ing kono ora bakal dipateni. Lho, kok malah mboten percaya pripun to, Wan? Ora dipateni nanging anak Prabu Darbere Kadaya Punta Dewa bakal ditantang sesukan dadu maneh. Wondene bakal kaleksananing dadu dipasrahake keng paman ya aku iki. Nggih, sampeyan niku bab perkara main pancen nggone sampeyan niku. Pun kondang julik yang sampeyan main. Milo tiang main kok kalih sampeyan mesti kalah. Margi pun kondang bab main sampeyan niku. Nganti mboten enten wektu. Mboten enten wekdal kangge ngaso. Mung sabab nengenaken ning bab perkara main niku wae. Iya pancen bener dari sasana. Oh nggih. Kula nggih gumun sampeyan niku man main tanpa dipaitan kok nggih iso niku ra gumun. Dursasana, Rin. Sanadyan Punta Dewa ngrasa lamun bakal kalah tanding kelawan aku ing babakan sesukan dadu, nanging bawaning si Punta ingkang sengsem marang kautaman ora bakal dheweke nulak marang panantang anak Prabu Duryudana. Mesti saguh minangkani pamundhut ing kang Raka Ngastina. Lah mengko kudu dianakake perjanjian kaya duk nalika jaman sesukan dadu biyen kae. Kados nalika ndaleme tani ya, Wan. Iya, ngger desasono. Wah, iki. Lah mengko dianakake perjanjian suwene 12 taun kaya biyen. Kanthi mengkono bakal bisa mukti wibawa Nyokrawati Mbau Denda Selawase anak Prabu Duryudana. Tak ukur Punta Dewa orang nganti 12 taun mesti mati. Marga wis ngemes atine bola-bali mlebu ngalas. Oh nggih. Lajeng wondene iki dina ingkang pinatah mikut Punta Dewa. Pinatah pinasrahake marang Kang Rama ing Sokalima kakang penemban Begawan Druna. Ingkang wektu iki wini sudha dadi senopati ning Kurawa. Wah, ladal. Sepisanan sing madeg senopati pun sepuh, niki sing ping wino wis tuwek melih dadi senopati. Lah sing nom diumani napa niki mengki? Kowe aja kendhe barisanmu Dursasana. Kurang wicaksana apa kang Raka sinuwun Prabu Duryudana. Aja sing meranata kowe ora bisa, meranata wong semene akeh wae bisa sinuwun Ngastina. Ha nggih. Amane kang Rama Sokalima ingkang pinatah madeg senopati, kowe kudu ngerti. Menawa kadibyan kaprawiran kaluwianing kakang Durna iku tanpa beda ingkang wis nyawargi, ya kengeyangi ngetal kondo. Marga kengeyang ngetakondo lawan kakang Durna kuwi padha-padha siswaning Sangreksi Rama Parasu. Mula nyekel gegaman padha, kadigdayane padha, kaprawirane ya padha, marga pancen tunggal guru. Woi lah. Wah, nembe ngertos menika. Dados siyang Bisma kalian Bapa Durna menika tunggil guru. Iya pancen mengkono, mula apa-apane padha. Ah, mboten, Mas, mboten. Nek kaprawiran kula ngakoni padha.
carane lah gegaman kula ngakoni padha ning bab perkara watake tak kira beda niku, Pak. Bedane manggen kenapa wong padha pendhitane. Ha nggih. Swargi niku pendhita murni, pendhita nengenake teng kabrahmanane tenan. Ning nek bapa Durna niku hal niku napa pendhita to, Man? Pendhita kok jerabi mawon niku ya piye? Wila bali rabi sing dikarepake mesti anak ratu, putri sing enom, terus ora tau kelakon lho niku. Monggo yang Bisma niku malah Brahmacari. Tapi kulino raden ki ra biyen, saiki ra ora. Saora niku ra sampun de anak-anak sing keri niki, tapi Ale Satama niku biyen niku ya bi watri menggalih. Ora rabi ning royale isih padha mawon niku. Wis aja dawa-dawa dinudut. Wase iki wis ginaris dening sinuwun Prabu Duryudana tetep Kakang Soko Lima kang dadi senopati. Nggih. Mula ketang luhuraken dateng darajating senopati. Malah iki mau ana majune kadangmu. Putraku Narendra ing Kasapta ya ing Giripura, anak Prabu Gardapati kelawan ingkang rayi. Anak Prabu Wersaya Narendra ing pucang pitu ya ing Narendra Windya. Padha marak sowan kang perlune kepengin bakal ngapet-apet marang Kakang Penemban. Awit sumurupa Kakang Penemban darbi pemundhut. Saguh mikut Puntadewa weton Werkudara karo Janaka dipisahake ana ing saka ing pasanggrahan Hupalawiya. Manawa Werkudara lawan Janaka wis pisah karo Puntadewa, ing kono gampang mikut marang Puntadewa. Ning yen Werkudara karo Janaka kuwi isih ana sak cedhaking Puntadewa, Kakang Sukalima nguwatirake nggone bisane bakal mikut marang Prabu Puntadewa. Lah dalah. Lah niki samarga teng ngriki iki, Pak. Lha ngatasi bapa Penembah menika pendhita linangkung kaliyan Werkudara kaliyan Janaka mawon kok nginggrim niku pripun? Lah aku dhewe ora ngerti nggih. Kuwi mengko karep apa kok mengkono sabdane Kang Rama Sukalima? Ya mung iki mau wis ana kesaguhaning anak Prabu Gardapati lan anak Prabu Wersaya saguh bakal nyirnakake Werkudara kelawan Janaka. Lah dalah nggih. Lah nek jare niku dereng plelu kok, Pak. Dereng plelu niku. Kok jajak mawi adik Gardapati kali adik Wersaya niku dereng plelu. Ha nek mepala nyekel kali Werkudara nyekel kali Janaka niku temene pun pas lagi kula mawon pun lampung kok, Man. Lho. Kowe apa wani karo Werkudara? Alah sepinten banggane to, Pak, Pak. Nek mung Werkudara niku kula gites mawon mboten nganti sudup srengenge kula kandhani, Pak. Langkung-langkung sinamane Janaka niki lha ya apa kali Janaka ajrih niku, Pak. Ya ya ya, aja mung sumbar ning ketokno. Ing reh pangkartimu marga ing babagan iki ora mung rampung disumbari. Lah nggih, Pak. Pun cekake niki terus kersaning Bupunban lajeng mawi gelar menapa? Aku ki nendhawuhake keparinging Kakang Sukalima mundhut gelar Cakra Biyuha. Wih, mawi gelar Cakra Biyuha. Iya pancen mengkono. Lajeng keprincanipun kados pundi? Ingkang pinangka rujining cakra ing antaraning sinuwun Mandaraka, sinuwun Ngawangga, anak Prabu Gardapati, anak Prabu Wersaya, Resi Krepa, Sira Kulub, Burisrawa ora keri, Tirtanata semono uga, Kartamarma uga melu, Swatama uga nyampeti. Ingkang dadi pangawakaning cakra para wadya bala kabeh weh, wae kang wis kebegaman. Wondene ingkang dadi petiting cakra tan ana liya muhung kang rapa ing ngastina dhewe sinuwun Prabu Duryudana. Oh, ngaten, Pan. Iya pancen mengkono. Lajeng Bapa Durna, Kakang Sukalima kepareng dadi asing cakra biyuha ing mapan ana ing tengah. Eh, lha dalah. Nggih, nggih, nggih.
Lah kula terus didapuk enten pundi, Pak? Kowe tak merdikake nggonmu milih. Pilih ana ngarep ya kena, pilih ana mburi ya kena. Lah kula wingking mawon, Pak. Kula wis celak kali Koko Prabu Duryudana, Pak. Margi kula niku nek celak kali sanes si Koko Prabu niku mesti kapilan kok kula, Pak. Boten pundi mriku kudu bareng kali Koko Prabu Duryudana. Margi mesti boten keluwen kula, Pak. Oh, lawang prajurit kok mikir perkara bapangan. Lho niku nggih plelu lho, Pak. Kendalaan tanpa besin ya napa iso mlaku, Pak. Lah iya ning ya aja nganti remeh banget-banget. Lho pripun lho, lemeh pangan kok lemeh. Wis malah lakone beda durung ganti. Yen pancen wis padha samapta ing gati kulup swatama nuwun wonten dhawuh. Marenggal dawuh no bocah carangan soro genen stabilan perang tandang jaga bilora cekwa sisi ngonegoro pedangat bang kinen marangi bedil buntut kinen ngorok itu mbak potro kinen nyali nyelandiani kalau no no lebih tinggi lan undang no lamun toing keng udadis yang nopati waktu wiki keng romo sokolimo kalau no no lebih tinggi kabeh poro prajurit ora kena humansah lampun to durungan untuk sasmitan ning sang senopati wonten ninggi lan cawis nangger titian ning kabeh poro prawira dawuhna lawan Kiai Rata Wijaya mata poteng ora bendi kaping telu pisan dandan pindho ngumpul ping telu bodho suwun paramadal paswanan tansah nembah kang pinici sang swatama sikra meta undang wadya pala mangku rumahat kang para wadya anampi dawuh ira tan wonten kang samiwa kantun hamung nenggo pendhe bidan krak swarane ing kutha peneh ngrik makala hanyelo gembira kono pikar umilar kusuma tali dahat melacancut acincing ong pangreheng turangga kutok wustan kasamaran kabeh kena kapurba wadya purawa murut sangking panangkilan anggolong
segolongan. Bubar kang samenyuwun ningali. Kaparang matur dumateng paman Patih Swanci Dodo mboten ngujiwani sampun samapta ing gati sawi geing diri Purwadya Bulur. Nyaya syukur sekepi jemurung ayo ngger padha enggal kabudhalake. Jawiman kula dherekaken wan. Katalika kaya mangkono. Bidaling para prawira saking pasanggrahan Bulu Pitu. Wiragane pangyayah singa nebah. Thank you.
swaraning wadya kang lumampah kumpul sajur-jur hatoto tanjaro tenira meparna om waca menyang pendeng kung sang swata minangka jujur ing prawadya pala Yayi Prabu Warsaya kula wonten dawuh Kakang Prabu ora kena ndak gambarake gembiraning penggalihipun kakang dupipun kakang wis tinampa kang dadi penyuwunku angabet marang Bapa Guru Drona semanten ugi kula Kakang Prabu temah mboten kula kenging kula pindhaken gembiraning manah labet sampun katampi penyuwun kula anggen kula badhe ngapet dhateng Bapa Guru iki margane kasebatan aku bakal nyernakake mungsuh kulawas awet aku prastya ora lega nggon kurep ana ngarcepa dalan durung ngokop geti ing Bratasena kula piyambak semanten ugi Kakang Prabu kados boten tentrem gesang kula menawi dereng kekaset mestakanipun Janaka adeh singa braja nuwun wonten dawuh sinuwun lek mau meripatmu golong no kupingmu dolon lu di dina iki jeneng ingsun bakal ngapit sang Senopati linuwih saka ing Bulubidu sinten sinuwun Bapa Guru Drona weh ladalah syukur mangayu bagius keti jimurung dini sang Panembahan Drona kepareng magut dados Senopati prasasa saged ngasrepi dateng sedaya para prawira ingkang sabiyantu pancen mengkono ti awit kang saka iku padhe sing ngobrojo kawula nokno nuwun wonten dawuh dene iki sawe gakno para wadya bala saking kraton kasabda aja ana kang keri watel lanang kudu dicekeli gaman tumuli nderek jenenge sun nempuh biat barisaning Pandhawa kawula nuwun nggih mboten langkung dateng sedengga ngestu akeh dawuh patih singa maruta nuwun wonten dawuh semenoga sira ingsun metah tumuli dawuh no kawan poradya saka ing kraton Windya sagelar sepapan derek jeneng ingsun meka maradyan ing Tegal Kuru kalono kula nggih ngestuaken dawuh yayi gandeng wis mireng tengara sang Senopati wis jengkar saka maradyan ing pesanggrahan ayo enggak podo ngaturake kasudirane suwi kula dherekaken Kakang Prabu
arisan saking bulu pintu. Andar melabar koyo samudra mutah ing daratan. Kumrembyaing para senopati kang sampun ngadoni pupuh. Andarek sang senopati luwih pandhita druna. Panyayah koyo mbak kang dadi lampahe. Merah suarane labet saking pangempreting gajah. Lawan panginyeng turung ingkang mumur dadya sajuga. Katingal sang pandhita Durna sampun nyuwalangkap ngendhong jemparing hanite kreta pusaka. Pinangka dadya punjering barisan kang awangun cakrabiha. Rujining cakra katingal Nalindra Mandraka Prabu Salya ingkang sampun dedhet marang apusing turangga. Nalindra Nawangga Prabu Basukarna sagelar papan lawan para prawira-prawira betan saking Nawangga. Yayah ilining toya saking benawi kang arsa hanjuk ing samudra. Tangkanten katingal Sudireng Pupuh Prabu Gardapati. Nalindra saking Giripura ya saking nagari Kasapta. Mandi godo anglambung cempuling. Sarimbitan kelawan ingkang rayi Nalindra saking nagari Pucang Sewu ya ing saking Kraton Windya. Nggih Prabu Wersaya. Atusan jemparing ingkang sampun manjing pagedhongan ing kreta titian ing Prabu Wersaya. Sinusa Radyan Dursasana Kartamarma Tirta Nata Resi Karba Bambang Swatama prajurit ingkang pinten-pinten hak sawene pinangka dadi awak-awaning cakrabiha. Petiting cakra nggih Narendra Ngastina Prabu Duryudana kang wis mandi godha. Saya ngangsek lampahing barisan kaya gak nempuh parang barisan yang Pandhawa. Tinon langening pamiat busana maneka warna renggeng kencana Arna pra Pandera layu kumite Sindrang panjer ring maruta serena kumaraning wiyen mantian
kumlepeting dwaja. Juh prasko kayu kaprapal puspita handraheng siti ron mawur katyu pengangin kukilo ambyar semapa. Katali kokoye mangkono mawuran bidaling para prawira saking pasanggrahan Bulupitu katingal sami prawira sudira ing perang netingalaken dhateng lalabetanipun tumuju Prabu Duryudana langkung-langkung den pandegani dening Sang Senopati Nuhung nenggih Dahyang Druna. Saya katingal saged angasrepaken dhateng panggalihing para prajurit ingkang sami ngadoni pupuh. Wedaling para prawira saking pesanggrahan persasat toya bah ingkang tan kena tinambak. Amung sakedaping netra sampun dumugi wonten samadyan ing rananggana. Sinigeg ingkang sami anggelar baris nengno gentya kawuwusa. Ing mangke datan kadhe ingkang wonten ing pasanggrahan Hupalawiya katingal matrenyuh panggalihing Prabu Punta mila tidhem salebeting pasanggrahan Hupalawiya amung kapiyarsa swanten ing gangsa ingkang saking kayiwangan.
minangka gembalaning kandha anenggih menika tawarnani pasanggrahan Hupalawiya tan perbeda swasana ing bulu pitu duk nalika wau swasana ing pasanggrahan Hupalawiya pesemone panyayah Basanta ingkang katawing hima apa to sababe namung labet kaperbawan dening Sang Nata Prabu Puntadewa ing semu katingal dereng lejar panggali ing Sang Prabu Punta muhung mrihatosaken dhateng sedanipun ingkang yangi ngetakanda Sang Warabisma mila lenggahing Prabu Punta amung kendel ing batos amung nyenyuwun dumateng Gusti Kang Hakarya Jagat kanthi satataning panembah medal margining agami ingkang rinasuk nyenyuwun dumateng siing Gusti mugi tinampiya sawaning kumaranipun Sang Maharsi Bisma. Sampun pinten-pinten dinten kendel jroning peperangan muhung angurmati dumateng guguripun Sang Maharsi Bisma. Nalika mangke Prabu Puntadewa pinarak lenggah datan kantun ingkang rayi Sang Warkodara ingkang ugi sampun yasa pesanggrahan laladan Hupalawiya sinebat Pakuwon Randu Gumbolo para diri Sang Warkodara datan kundur mring Pakuwonira namung labet kepingin nampi dateng dawuhipun ingkang Raka Prabu Punta datang kantun Nalindra Dwarawati dalah Radyan Janaka tang kepareng kundur ing pasanggrahan Randu Watang ngalempak wonten lebeting Pakuwon Pandhawa Mandala Yudha inggih palengganing Prabu Puntadewa datang kantun Radyan Nakula lan Radyan Sadewa tang kepareng makuwon ing waringin jajar lan waringin seta ugi sami yang ngadepi dateng rasanya peningkang ngerokok Prabu Puntadewa kapering saking lenggahing Nalindra Dwarawati menggih menikoto sangat mo jindreng pancolo atma janing Prabu Duripada Radyan Drista Jimena ingkang datan pisah kawan ingkang Mbok Ayu warasi kandi tang kepareng wangsul dateng ing pasanggrahan rasa wangsulang nenggih pasanggrahan ing warasi kandi mapan wonten ing Pakuwon Glagah Tinunu wondene Sang Drista Jimena makuwon kang sinebat Pakuwon Sekar Tanjung maki dupuh Susilastawa panyayah konjemo pertolomu kami ketingal menika Radyan Setyaki datang wangsul ing Pakuwon Wanabrasta sadaya samyang lempak wonten Radyan ing Pandhawa Mandala Yudha mangkono Prabu Puntadewa bukti muat marang ngalempak ing para kadang kaya enggal-enggal munjuk atur ngrasani Kang Raka Nata Dwarawati